Mau dapetin banyak hadiah dan voucher belanja, tonton videoku sampai habis ya. Assalamualaikum lur, lek ulan Agustus ngene iki rodok payu ya dadi desainer dadaan ya desainer-desainer lah. Apa lek ngarani ngono kuwi gawe baju saka kresek, ya baju saka kostum-kostum sing unik-unik. Mergo karnaval kan ada di mana-mana. Sing kaun wingi nggae kostum peri-peri gawe apa lek ngarani kresek sing ombo-ombo mekrok-mekrok ngono kuwi, nek sing taun iki nggae kostum domba cantik. Iki dibantu karo makku, karo kanca-kanca Mbak Ipi, Mbak Nung dan kawan-kawan, dan akhirnya jadi dua kostum nih lur, cantik ini ki ya, sumpah lewaya tampil kan juga tak cantik. Garapan durung mari tak tinggal masak, soalnya langsung didadekne kan uang kayak kemau rencananya kan gawe 11 kostum, berarti kan juga mungkin sehari jadi. Iki mau aku masak amis-amisan, mergo ndek Sabtu wingi kan Pak Bojoku rapotan, dadi tak tumbas nih yang rada enak ngono timbangane mek kulup-kulupan tok. Alah enake opo ki mek tuku cakar rendas lur ben rada enek opo gizine. Rapote enek sing bolong dadi mek cakar rendas, sesuk lah rapote utuh tak tukokne daging. Tak ungkep karo bumbu marinasi, ki cakare sesuk tak krengseng, lah terus nok ndase kemau tak goreng. Maring letak sambel nih, wes kalau tau aku bojoku wes seneng itu lor. Banyu godokannya jadi kuat lor, yang juga saat di ayak hingga petak kayak kremesan. Dicampuri tepung beras sidik karo tepung maizena, wes gak usah dicampuri uyah barang wes asin yo. Maring lo digoreng pas minyak-minyak itu panas gini ki karo minyak rodo akeh. Ucuk-ucuk ini wes mateng kabeh, enek lalapan selada, sambal terasi, ndas goreng, terus no terong goreng, lah maring ngono karo kremesan kemang. Bagiku ngene iki ya wis mewah lur, wong mewah kuwi kan ora kena disawang saka materi yo, dadine ya wis kadang wong imam tahu wis dikeromis apa dianggap mewah, wis mam ngene iki dianggap mewah ku tergantung karo diri masing-masing. Jadi ya tetap bersyukur dengan apa yang kita dapatkan, gak usah ndanga nyawang sing dhuwur, nyawang sing isor oke sing luwih saka awake dhewe. Oke namun syukuri nikmat ben lali oleh musambat. Monggo ndang mak mriyen lur. Oh iya enak info kemang sik lur, engko lali ayo oke nanti simak. Siaran di Desa Senek Video hadir lagi nih. Dua kreator favorit kalian akan cerita menarik, seru-seruan bareng dan bagi-bagi hadiah total jutaan rupiah. Jangan lupa catat tanggalnya, tanggal 23 Agustus jam 18.30 WIB.